Nuwun Sutresno Budoyo, ngaturi pambagyo wilujeng sugeng pepanggihan malih kalian keluarga Ketoprak Mataram Ngayogyakarta. Wonten ing wekdal menika sampun sumadyo malih, kepareng badhe ngaturaken sambeting lampahan kauripan perangan 33. Keluarga Ketoprak Mataram Ngayogyakarta ngaturaken sugeng midhangetaken. Mbok menawa atimu isih tatu marang aku, jalaran lelakon nalika semono Kakang Artama. Waduh, Sang Prabu Erlangga pepunden kulo, injih jejibat kulo, sesembahanipun para kawula ing kraton kauripan. Babar pisan kulo mboten gadah raos ingkang kados sampeyan dalem ngendikaaken. Menika saestu lair dumugi ning bantos. Ya syukur, syukur nek kaya ngono Kakang. Pancen aku lagi kalimputing penggalih nalika semono. Diajeng Anantawi Kramatungga Dewi. Injih nuwun kula sinuwun. Atimu rak ya wis ora apa-apa to. Heh. Sampean dalem ndangu ngaten to sinuwun. Saestu kok. Manah kula menika mboten menapa-menapa. Sekedhe kemawon mboten gadhah raos serik sinuwun. Malah sak menika manah kula remen. Dene sampean dalem kersa ngagem kula malih pinangka garwa wonten ing praja kawula. Syukur, syukur, syukur diajeng yen sliramu kagungan penggalih sing kaya ngono. Kula ingkang sowan sinuwun. Lho. Iki kok gawe kaget Joyontanu karo sapa iki sing siji? Kula Dipayuda Regenopati. Kene-kene. Iki wah ngaturaken kepiwasan. Ayo matur sing cetha napa, Regenopati. Monggo dipun unjuk aku mboten ngeso dalem Sang Prabu. Sang Prabu. Iya ya Kakang Naruta. Tanu kalian Dipayuda badhe munjuk wonten ngerso sampeyan ta. Iya ya tak keparengake. Kene-kene tak keparengake rada maju. Nggih. Joyontanu lan kowe Dipayuda. Nggih. Niki sinuwun kok sajak kusung-kusung nganggo musuhan ning ngersaku. Ana apa? Lepat nyun sih pangapunten dalem sewu Prabu. Tadah tetuko dalem. Aturuninga menawi pusaka dalem. Yaitu Mbak Nagarangsang. Ical saking sasana pusaka sinuwun. Tumbak Kyai Nagarangsang. Pilih projo dalam engkau ripan kasunatan kelebetan satu seti buktinya tanipun kulo kekalih ingkang nampi kewajiban jagi pusaka dalam saged tilem kepati tentu mboten mangertos icalipun pusaka dalam tumbak ngogorang sang sedipun. Iye Kakang Narutama kok dadono lelakon koyong ini aku percaya menawa maling iki mon duweni kadigdayan sing linuwih. Mboten klentu ngendika dalem Sang Prabu. Punten dalem sewu. Iya, iya, iya. Dipayuda karo kowe Joyontanu. Nggih, kados pundi Regenopati. Pati. Ya senajan
kowe matur kowe ndakwa menawa ana satru sakti. Senajan kowe kuwi telidor ning sak ora-orane bisa ngerteni kira-kira ana lacake apa ora. Wektu kowe ngonangi kuwi. Piye tandha tandane terus kepiye? Saderengipun ical menika kula kalian Adi Dipayuda kraos arep sangat boten saged ngampah kula lajeng tilem. Kula lajeng tangi tilem menika kok korining sasana pusaka sampun menga. Iya. Kula mlebet kula tuweni jebul tumbak Kyai Nagarangsang sampun boten wonten. Yen kaya ngono kuwi jenenge nggonmu turu ora mergo saka kekarepanmu, nggonmu kesel ngantuk. Ning pancen wis dipaeka karo wong sing arep nyolong. Ning senajan mekaten ora ning menika tanggal jawab kula. Upah minipun kula dipun pidana ing ngawrat inggih. Kula badhe mboten swala sinuwun Prabu. Wis. Lungguh sing prayoga. Punten dalem sewu Sang Prabu. Kepiye Kakang Narutama? Mbok menawi menika mujudaken pacoben jumeneng dalem wonten ing kraton kauripan. Iya, rumangsaku kok dadi ana-ana wae sing tumempuh ning praja kauripan kene. Mongko pusaka tumbak Kyai Nagarangsang kuwi minangka dadi lambanging praja kauripan. Inggih. Kang iku Kakang Narutama. Nun inggih. Rening kedadian iki durung suwe. Mula wanter dawuhku marang kowe Kakang Narutama. Golek ana ngendi dununging tumbak Kyai Nagarangsang. Lan kowe Dipayuda apa dene Jayantanu? Inggih iki kula. Kowe uga tak parengake golek lacak. Ana ngendi dununging pusaka tumbak Kyai Nagarangsang kuwi? Lha iki sedika dawuh dalem sinuwun. Pangestu dalem ingkang kula suwun, kepareng kula nindakaken kewajiban sampun Prabu. Kakang Narutama. Upama upama awake dhewe iki leren dhisik ngono rak ya ora apa-apa to. Lakune awake dhewe saka gedhong pusaka kauripan ki rak wis adoh. Dadi petungku ora ana wong bakal ngerteni marang lakune awake dhewe. Ngono karepmu. Kaya ngene iki. Pusaka tumbak Kyai Nagarangsang. Kowe wis tau weruh wujude ya iki tumbak Kyai Nagarangsang. Iya, pancen wis tau ning nek biyen aku pancen durung tau nyekelan dian iki durung tau. Ming aku wis tau weruh wujude pusaka Kyai Nagarangsang. Wah. Mula aku matur ning ngersani iki jangkung gampang nggone nyolongi mergo aku wis tau ngerti rak ngono. Wah, kian. Wah, kowe ra tak dongeng. Piye? Nalika aku arep njupuk pusaka ning gedhong pusaka kuwi meh wae nek liyane aku mbok menawa tekaning pati he. Nalare kepiye nalare? Malati jare pusaka iki he. Kepiye coba aku tak ngerti. Karepku rak ya ming jurat tak jupuk ngono wae. Nanging bareng aku nyaketi durung nganti tanganku nyenggol landiane. Wis ana wong kaya ana wong sing jengkangke aku nganti aku klumah. Ning tenane ora ana wong. Ora ana wong. Ning kaya-kaya ki ana wong sing jengkangke aku. Mergo dayaning pusaka kuwi. Iya. Wah, ngantek semrepet rasane nggak. Ayo memper ngendikan iki jangkung nek kuwi dadi pusaka piandeling wong kauri. Iya, malah wujude yo merbawani kaya ngono kok. Malah ora mung sak temene ora mung ana ing kauripan wiwit saka medang biyen iki pancen kaya ngono pusaka iki. Mula upama ana wong ngandhakake lambang kajayan medang lan kauripan iki neng pusaka Nagarangsang ya pancen iki dalane muktine awake dhewe. Ning ngono di. Piye? Pancaka. Ngopo? Rene ngawake dhewe le mlaku sawetara. Kok rasane gurungku salit banget. Nek upama kowe golek banyu apa kiwa tengen alas kene ana. Ya padha wae nek kowe melak aku ya iya saya bareng-bareng golek wae bebarengan. Nek bareng golek iki tekse sing rekoso rak wong loro. Kowe iki adikku ngono, tekse iki tuwa aku tinimbang kowe.
upamaku kongkonan kowe ngono kuwi ya ora apa-apa to kowe golek banyu dhisik. Mengko nek wis oleh njur bali mrene, ning balimu nggawa banyu ngono ora mung kowe ngombe dhewe ning kono. Lah ya wong kowe wis mlebu ning gedhong pusaka ya. Lah ya yes, kowe nunggu nang kene, aku tak golek. Ya ning agi-agi lho ya. Iya. Aja kesuwen aku nunggu ning papan kene. Muga-muga Adi Pancoko ndang oleh banyu njur bali ning papan kene tekse. Mengko sakwise aku ngombe banyu njur pulih tenagaku kaya ing sekawi. Ning san ngatiku kok aku kepengin bakal ngerteni kaya ngapa wujute tumbak naga rangsa awit wiwit biyen mulo sak ngertiku ya mung ngene iki tekese aku durung ngerti kaya ngapa pamore tumbak naga rangsa dadi upama aku mbuka tutuping tumbak ning papan kene coba ora wong kang ngerti aku mesti bakal marem rasane atiku mergo aku weruh wujuding tumbak naga rangsa. Yo coba tak bukake tutuping tumbak naga rangsa iki. Loh kumebyar loh mripatku aduh mripatku loh loh piye iki aduh aduh, kok dadi kahanane dadi peteng dedet kaya ngene iki kepiye? Mripatku pedes kaya ngene. Aduh, mati aku nek ngono aku wuto iki. Aduh, ciloko banget aku. Aku njur kudu kepiye iki? Njur mengko nek Adi Pancoko ora ndang bali ning papan kene. Njur kepiye lek kuar bali ana ing Gunung Bengkak? Oh, ciloko urip aduh. Aku tadi wuto mergo kening dayaning pusaka tumbak naga rangsang kaya ngene. Adi Pancoko, Adi Pancoko. Aduh, mati. Di. Di. Iki banyune iki, Nyok. Kowe iki nang endi? Aku nang lho. Aku ki nang kene. Piye to kowe iki? Ngopo kok malah nangis ki ngopo? Ciloko di aku ciloko. Ciloko kepiye aku tok kon goleke banyu wis tak goleke. Wis suwene golek banyu ki pira suwene kok ciloko ngopo? Aku saiki ora weruh. Aku wuto di. Wedanmu piye? Iki pira iki? Iki pira? Ayo ora ngerti kok wong wuto kok iki ditakon iki pira. Ngopo kuwi sebabe ngopo? Perkarane opo? Lah nek kowe takon kuwi tak wangsuli. Sak pungkurmu maku ora kepengin ngerti pamoring tumbak naga rangsa. Tutuping tumbak tak buka. Murup gumebyar carane nampek ning mripatku. Mripatku pedes tak ucek-ucek. Saya suwe saya peteng. Saya peteng. Saya peteng nganti peteng dadet aku ra weruh apa-apa iki kepiye iki aku ciloko banget. Wong kowe iki wis ngerti warile tumbak kok dadak reko-reko akal-akal tok buka barang ki ya ngopo. Ya karepku mono aku mung kepengin bakal ngerti pamoring tumbak. Lagi tak buka separo wis gumebyar nampek ning netraku. Tutup tak balekake meneh. Wes. Silakane tenan iki njur kepiye nek kaya ngene iki? Wah, wis ngono wae. Saiki ayo tak gendong bali mulih ning Gua Bengkak. Ya wis ora perlu tok gendong ning aku tuntun wae aku tak mlaku dhewe. Ah, bola-bali ya kowe yo. Iki kepiye kok dadi aku? Alon-alon wae di. Alon-alon bali di yo. Ya ayo. Bisa kelakon desa ngira kene ya ora bakal tak lalekke. Desa nek kelakon anakku wis nang kraton Kuripan uripe mulya
Ayo kudu ora kena lali karo desa Girah. Wis ki wetengen kene kudu diwenehi kamukten. Muga-muga wae anakku bisa seneng uripe. Aku keturutan karepe duwe mantu ratu. Muridku saya akeh, saya akeh. Seneng tenan aku. Seneng. Bu! Bu! Sopo? Cilaka, Bu! Wes, cilaka tenan aku. Iki sopo? Cilaka, cilaka. Mama tuang tua kok mene iki. Rut nama Bali? Cilakane kok. Eh, kok tak tendangi sisan lho nek kowe ngamuk. Cilakane kok. Ora kowe kok tekan kene. Kowe karo sopo le Bali kok tekan ngomah dhewe? Dhewe. Kowe ngamuk-ngamuk ning omah kuwi, he? Kok bali wujudmu wis Allah. Maune mun arep ngawat-awati aku ning nyatane ora ibu. Ora pusi. Mengko dhisik to, perkarane piye, perkarane apa? Kowe kok dadi bali malah tawang-tawang tangis. Rupamu wis teng plethot menah kaya ngono. Wis ngerti nek wong ngono kan dadi gawe apik, ben dipencuti wong, nyatane njur kewirangan. Wes aku ki ya sok ngresula wong ibune ayu bapakne apik kok anake kaya ngono. Balake. Ora, ora. Senajan kowe kuwi longgar ning sempalane kulit dagingku, kowe tetep aku, kowe tetep anakku. Ngono. Ora ora sok digawe apik. Ben ora kaya ngene wae dadine aku ki ra kewirangan ngono lho. Tak omong. Jeneng tanggung jawabe dadi wong tuwa. Kepengin mung tekke anak, mbajutke anak supaya bisa neruske sejarah wong tuwa. Nggo endi nek wong tuwa meneng wae ngerti anak kerepotan. Nek nang wong kewirangan, sing kewirangan yo aku. Lho, ning aku kudu ngerti perkarane dhisik. Kok kowe tekan ngono? Niku ngawat-awati aku. Ning nyatane endi kok dadak takon apa perkarane? Lho. Ibu kurang apa le ngawasi? Kowe seko Girah nganti bisa tekan Koripan, kowe wis kelakon leh Muswita ditampa. Kowe kuwi tak delok seko kaca paesan. Kowe wis karonsih. Aku seneng banget. Kowe duwe penjaluk. Erlangga wis nuruti. Kowe supaya dadi prameswari. Erlangga wis saguh. Apa meneh? Njur nganti kedadian kowe iso mulih meneh mrene, njur nganti wujudanmu boleh kaya wingi-wingi iki kok. Wis preso nek aku disagui nek arep didadekke karo prameswari iki sik weruh. Ya kuwi Bu, bareng aku wis disagui arep didadekke karo prameswari. Ha iya, heeh. Terus piye? Terus Sinuwun Prabu Erlangga iki rak mundut pamit arep tindak nitip preso para kawula ing kauripan. Ha kowe kudune melu. Ya wedi aku arep matur ngono. Terus aku ya matur ngatos-atos sinuwun aku ngono. Lanjur aku ki rak njur mongso uripku ki katrima tenan ta Bu. Ah iya sing mbok seneng banget kok kepiye ta. Omeng aku kok arep dadi prameswari mongko nang kraton. Anak dudu anakku ora iso, nek anakku iso. Iso ngatane orang ngono kok iso piye? Mula aku rak kepengin ngerti perkarane apa dhisik. Bareng mulut pramit ki aku ra njok nglairke aku kok dadi iso tenan. Nglairke kepiye nglairke apa? Nglairke omongan ngono lho pangkunek ki lho. Kewetu. Kewetu lah omong ngono. Kewetu. Aku kok ibu pinter tenan aku maune ala digawe apik. Mesti ora ana wong kepencut, dadi ana wong kepencut mongko ratu pisan aku ngono ta Bu. Awang kowe iki anake Rondo Calon Arang, ngira ki ora ana siji loro kowe. Rondo Calon Arang ya siji. Wong donya ki ora ana sing ampuh kejaba aku, ngerti ora? Ampuh piye ora sida ampuh kok. Apa piye jan piye? Cukur mburiku ki ana Sinuwun Prabu Erlangga to. Oh, dheweke ora tega ninggal kowe bali ngono. Bali menan ning njur takon werna-werna ki, Bu. Takon apa? Tekon kowe iki jan-jane saka Girah ki nek karo mae calon arang kae ngendi ngono lho, para bingung aku.
Kowe ngaku nek saka Girah. Ya ngaku wong biyong kayong kondo nek kon ngaku kok. Oh, goblok. Mesine rak ya ora ngaku nek saka Girah, saka ngendi-ngendi ngono sak karemu. Wah, yes. Njur kepiye lah mau ngomong? Oh, terus aku terus kowe karo omahe calon arang ngendine ngono ta Bu kuwi sinuwun Erlangga kuwi? Sak banjure. Terus aku ora iso semaur to? Aku ora iso semaur yo aku nyeloko kowe ya ora ngerti aku ta ayo. Lho lah wong sesimbok ning Girah kowe ning Koripan kok undang-undang. Lho jarene kowe arep nyeket aku terus. Aku kuwi sakwise kowe padha patemon karo sih karo Erlangga rumangsa seneng njur tak seleke kaca paesan kuwi mau aku njur nggarap murid liyane tegese tak wis kasil to penjangkaku kasil piye njur piye kok njur aku mayu mulai iki Bu aku isin aku kewirangan kok Bu aku wis mos iso menan nek direkare-kare ibu ga aku ning Erlanggane kuwi kepiye njure ya. Anjo ngoyak aku Bu. Ngoyak aku ning kok wis tekan sebrene urung tekan kene iki. Weh. Mbok sida ngoyak ora aku ora ngerti aku. Aku wedi kok Bu aku. Wah. Nek ngono apa dudu Erlangga sing sak temene ngono apa? Ya sinuwun Erlangga kok. Aku iki sing ora permono nek simbok iso ngerti Erlangga dudu apa sing ora. Iku ngerti ya ora nyegati wae Ibu. Ayo. Mengko dhisik to. Durung-durung wis nyucuh wong tuwa. Jeneng aku diwirangi karo ibu. Mergo nang kono kuwi ana wong tuwa sing mapan ning Koripan siji Bubarada loro Eka Denta. Ora tau petuk ki, Bu. Gua ora tau metu-metu aon petuk. Ora entuk metu aku. Trembelane. Iki dadi gaweanku supaya kowe mikat Prabu Erlangga kuwi dingertani wong loro kuwi nek ngono. Dhewe pinter kaya ibu apa? Ayo kuwi mungsu bebuyutan karo aku. Dheweke nek ketemu aku ra mung kepengin njaluk barene buku Terima Kandha sing digawa ibu iki. Dhepo ndek wong loro kuwi apa bukune ibu iki? Buku kuwi maune mung siji. Triyina Wedatama. Siji Koma Kandha, loro Dwi Makandha, telu Tri Makandha sing tak gawa iki. Sing siji ngemot kabrajan, siji ngemot perkara panutan, sing telu ya ana santet ana wis bapak sing butuhe kuwi mungsuhe wong sak donya. Mbok balekke wae Bu. Eh, balekke kuwi gaman kok balekke. Nek nyantete kuwi aku wirang ngono kok ibu ki. Oh sik. Aku nganti tekan tanah Jawa iki aku kudu keturutan karepku. Nek pancen kowe gagal ora sida dadi garwane Prabu Erlangga, aku sing ora trimo. Yo piye aku kon ayu meneh wae. Ora. Kowe nang omah mengko ana dalan liyane. Ning dheweke bisa gawe wirang aku, tegese dheweke mbadarke kowe dadi Retno Manggali sing sak temene tegese mirang-mirangke aku. Aja sumelak. Aja nganggo piranti aku lho. Ora. Praja Kuripan arta sebar wiso dadi pageblok. Bojomu kakangmu kae galo kae gak adus. Oh ini nah iya tok ya ini agak adus kok nanduk kuwi kok ya mau ki ora nggawa sisan ki ya ngopo to kang karo sikate sisan wingi pleh karo sikat wc karo sorjane sisan ora apa ya jagong ora ya engko nek wis teko katoke ora. Apa kleru sikat kuwi mau nah lemu mringes sambo banget. Wong mah mbah tekan pilihnya. Adate pangling ngembian po adate sing golap-lapan sarunge kok. Tau pantul sarunge. Karo menah sampean kok suwek banget oleh adus ki yo ngono. Ya adus ki. Mubengi nek. Aku kramas Bu aku.
Ngono kuwi wis andukan kowe kuwi. Nganti kaya bocah cilik lho, Kang. Nggon kuping sabun tok ngono. Wah. Iku tak balene. Wah, wis tanpa besis-besus aku iki. Ora tak lapi banyu ora apa kapuk. Wah, kaya durung ngados ana ta. Sing siji yuning sih ngono. Iya. Sekarang ya anake. Iya. Wis suwe ta, Le? Ya gak dok teko wae. Wedange mbake. Ha iki lagi tak gaweke gulo. Apa sing disekarame wedang apa? Ya teh ning ora usah kentel-kentel. Kok ndak jendel kok mbiyen. Heeh ya. Sing bening wae. Oh. Tau. Bening ki nganu pralambang nek sing ndhe omah ndhe pondok ki ulate ya dhe bening. Nek kentel-kentel aku dak gawe sangsarane. Iki gulo iki nyanya-nyanya. Aja legi lho yu. Nek sing ndhe omah duwe lara gulo. Cocok lagi-lagi. Wong karang randhe kula. Tak kandhani ya. Nyiri o panganan. Nek kowe kepengin umur dawa. Sing patut disirik. Aja kokan lagi-lagi kuwi sawijining racun. Nah. Ngombe iki putih leng. Biyen sapa yang ngendika aja akeh mangan jeroan. Nek ngombe legi kuwi sing ora ana lelaran nek ngombe yo anu kuwi. Pasaran kuwi. Apa? Pasaran. Pasaran pon paing legi kuwi. Oh. Aku tau ngombe si pon klelegen. Aku klelegen kliwon. Ya saanane wae yo. Heeh kuwi. Saanane. Anu wae sing gak pengin nggo ngekom teh kae lho. Kok Kakang kon nimbake nang sumur aku tak renong. Heeh. Wong aku ki ora gawe apa-apa kok saanane. Ora sida gawe teh to. Mesake wong jeneng aku. Tak gepok kabeh kuwi. Nyale ya gak dombele. Iki ki wedang udu. Sampean ge ora gawe apa-apa kok ora gawe panganan pacitan. Oh, nek panganan. Iya wis ngene wae aja mangan nang kene. Ndak kowe engko ndak kerep rene. Oh iya ya. Kulinan ya. Kulinan ndak ora apik temen jagake. Wong ki kulinono mandiri. Heeh. Aja gampang jagake liyan. Nih le. Yo, sik wis dileng ki guwak yo. Kok guwak iki? Ndak kulino ngombe nang kene. Ngomong suarane Kakang kowe kok tok rungokne lho kowe iki. Wis nyana mburi ben go ados Kakangku. Nek iki ora apa-apa kowe ados. Iki minta nggo pungkasane kowe le sabar rene. Heeh. Ngombe glengeng. Sing sesuk ora disuguh. Nah, sesuk ora disuguh. Aja kaget nek ora disuguh, tak nggo ngulinake wong. Wong kok aja tekodhek ngono kok lho kok ora diwedangi. Cepat yen iki nek memangan nganggo aturan, mangan ki mung pisan sore. Ya sore. Iki merga prihatin apa saking ora ana. Ulinake wong memangan. Nek mangan ora nganggo aturan kuwi dadi lara. Sampean ki mesti ngisen-isenke lho nek omong. Mulane aku lara tok wong merga mangan. Mangane werna-werna sing apa-apa tok pangan. Heeh ya. Apa tak lepae ya Kang ya. Apit kok dipangan, ora ya kepit. Sangkan parane wong ngarep ora. Jeroan aja. Aku mbiyen dileng mangan jeroan ngono ki ora mangan ten bul pangan bapak mbiyen aku. Bapakmu ora terus asam urat, au. Terus iso mlaku keto. Iya. Terus linjo so. Nek wet ento. Oh iya ya. Dadekke dhuwit sik. Dadekke dhuwit. Temporke agak. Temporke gak dipangan. Ya, monggo kakangmu ki nek terus sing jenenge jangan so ngono ki senenge ora ngelok-elok. Wis saiki sore aku. Aku wae wingi. Saiki wong karang ora ana kok wingi sore. Wis sak umur Kakang ngono ya Kang ya. Ah iya kuwi tak ati-ati ten. Nek wingi sore ki mergo ora. Aku ora ngerti. Le mangan peteng tak ulungke. Ah ya komplit eh. Jebul yang glenjit ya. Enak eh. Aku kabare wae Kang. Ah iya, meneh ya. Padha karo kowe dak memangan ngono ya padha. Aja dikulinake mangan. Mangan. Sebab wong iki nek jagake suguhan. Engko ndak dadi seloyo. Wes saiki karo aku lek seduluran adoh. Ya ora ngono. Teko wae ra dijukuk wedang. Sampeyan kuwi. Adi Jandra ki arep piye-piye ki rak ya sedulur sampeyan to. Sedulur dak cilik nak. Saiki padha tuwa wis dewasa ngono ki wong liya kok. Sora silah kuwi rak. Ming nunggal kandung isih kulit daging. Nek memangan, ora usahane dhewe-dhewe. Lambene wis beda kok yo. Beda kok. Sing jenenge pangan ki nek gilok mangsa ana, ngono kuwi ya wis ben ora apa-apa. Upama saben dina ya wis ratone sampean ki iso golek. Kowe ki wong urip ora duwe jiwa pendidik. Aku ngene ki ndidik. Ora aku ngene ki ngeman tak weke dulur ora ndidik supaya wong ki mandiri.
Nek aku karep kepengin ngombe wedang ki usahane wong arep ngombe ki kepiye? Wong liya sik sing dididik sok bojo barang ki ra entuk memangan kok yo. Ya nek entuk nek ku tenan. Aku yo jejet gak cepet. Bojo ki tanggung jawab e. Wong lanang kok njero ora. Mangan kok tak ujug nek bojoku ki arep mangan sedina ping pira? Kandhani yo Kang. Uang ki yo butuh praja. Sing jenenge praja. Praja Taman Sari mantul. Tak omongi sik ta. Praja ki tegese nek kowe bedaya disugo, nek didayai ya gelem nyugo. Lah iya. Uang ki ya sithik edeng. Monggo aku nang nggonmu tak disugo. Lho mergo rak ra ana nggonku. Nek saiki nang kene njaluk tak sugo. Tak sugo. Pitoke kabeh kuwi ibune. Apa njaluk? Nek aku ki ora sugo goreng, sugo panganan, sugo godhok. Nek ana sugo godhok ana, jabak kuwi rak ketek aku le omong kaya warot ning ana aku mung bengi iki tak. Ora ngerti di kok iki sugo godhoke kakangmu wingi ki rak kepengin kon kuwi lho kon godhoke sego karo jangan kuwi di ublak dadi siji. Tuh sego karo mie kuwi dimasak kaya bakmi ki ning godhok. Iki jenenge sego godhok. Ning mine sak-sake ora usah nganggo merek ya. Ora. Mi iki mbokne, mi ngono kae mbokne nek biyen iki mi. Kemepiar kuwi ya Kang ya. Heeh. Mbak Yu, mbak kuwi Mbak Yu. Kok senek kuwi urung tau gawe aku. Ha iya wis. Nek sego karo apa karo mi? Mi. Nek anu nek goreng ana mi karo sego. Jenenge medlangan. Dodoledang. Dodoledadidedang. Mi iki medlangan. Kuwi anu goreng ya. Heeh. Wis mak ngomong ke wae sok ra wis warek karepe dhewe yo. Apa meneh ngono ra wis warek. Ayo mbok aku ki nyawang kakangmu ket wingi mulih saka ndereke nganu. Nek 5 meteng ki pirang sasi yo isan? Hah? 5 pirang sasi. Ya 12 ana ya. Nek lahir kae. Wong meteng kok 12 ki njur lahir kae antarane 17 taun kok ya. Metuwe jenggoten. Ang anak kucing. Jane meteng ora. Iki ki ora sembrono, iki ki wong meteng tenan lho kok 12. Ayo. Sasi 17 sasi. Ora iso lahir tenan ku. Sesuk anakku ki sesuk lahir ya bakal duwe kelungguhan. Wong sing kena nggo pengayoman. Sak ora-orane dadi kaya Kanjeng Pangeran Erlangga. Erlangga. Ya. Ra bendarane dhewe to. Pasoryan. Oh, Pasoryan. Merga wektu kowe anu bojomu anu sengit karo Ndara Erlangga. Oh, nyidam. Oh, nyidam. Nyidam Erlangga. Lho, sing senenge wong duwe pepinginan kira ya kena-kena wae to, Di. Apa nduwe meteng ngene iki? Oh, alah, muga-muga anakku sesuk dadi gendruwo. Tak yo ra ono. Mesthi pangeran, ora pangeran ya. Wong sing duwe kelungguhan. Kakang Narutama kae lho, Kang. Heeh ta, Kakang Narutama dasare aku. Wong ngeling-eling kuwi sing lho sing jenenge ngeling-eling ora kelakon ya ora apa-apa ya, Kang. Ya ya. Biyen. Ayo. Ya, upama kowe iso sowan rono ya dhewe wae sesuk. Mbak Nawa iso gedasat. Saiki Kanjeng Pangeran apa Erlangga karo Kanjeng Pangeran Narutama ki katon rujuk banget to. Lah ya pindane jantre Yudha. Wis arep sok padu ning batine anu. Ana ya jud apa jantre ana Yudha. Mulane aku mule wen dekne nututi ki nek emoh ginggang srekma ya. Ya wong ki wis sedulur apa meneh tunggal kringkel mbok wong liyawe acar ucur. Ben dadi sedulur kok ya. Ning jan-jane wingi lek Kisruh ki rak mergo kae to. Sapa? Endang Pamikat sekarang. Ning aku neh kowe. Aku kuwi. Ning karo do Kisruh to kae iki. Ning ya aja tok pikir jero le. Tegese tembunge kesandunge rata kebentu sing tawang. Nang kene iki. Aku ya ora jarak kok. Ora ngerti nek kuwi bebaya. Iya. Ngertine kuwi ming jalma putri. Iya. Ora ana ala enek wong lanang kuwi isih kedanan karo wong wadon kuwi ngendi kuwi sejo paprah. Ndelalae sing tak senengi lan sing tak gandrungi kok wong sing bakal gawe kasangsaraning liyan. Apa? Gek arep bayan. Golekno biduan. Aduh. Kok malah arek nyanyi iki. Apa ya? Ya ya. Heeh, kene yang mburi kene. Wes. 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 Dukun. Dukun. Durung ana kaceke tadi. Loro semprana sprene tak goleke banyu bening.
Wis ngentake dukun 8 kowe. Iki aku saja ora kuat, Kang, aku nek koyo ngene iki terus. Tak iwangi apa piye yo? Yo ora iso wong lara kok dewa. Ora kuat le nyonggo lara iki lho, Di. Mbok di rumah sing tenan, Kang, wong Mbak Yu. Lha apa aku iki yo kurang kupi apa? Wong gak dukun anyaran kowe tak parani rene. Tak jalu banyu pening malah ngeramal dek nenek. Ngeramal nek bener ya malah anu bejamu to. Iki ki Mbak Yu agak meteng. Mesake ponange kuwi to, nek ming sing gembol ki wong ya wis tau ngrasake pedes asin. Ning si jabang bayi kuwi. Wong sing kowe ki mbok ya aja nyepelekke lara ki aja terus lali memangan ora tau dileboni to terus e. Aduh mesake. Mbak ya tak dulang apa kepiye? Ya didulang, ya sing jenenge lara ngono ki pancen mangan apa-apa ora enak. Mbak Yu dhewe mesti ya krasa ning mesakno yu. Bayi kuwi le urip merga wong tuane sehat, le mangan saka wong tuane nek aku njur ora mangan, engko kisut bayine. Wong wingi wis tak leboni kok ya. Ya kene wis dileboni, Kang. Wong peteng banget terus bali kok. Wis tak leboni dalem wingi kae opo, Kang? Wingi tak goleke gedhang ambon. Lemni ngatuk dipangan wedi kono gak rusuh lemni ngono ta. Ya digolek. Ya digolekke sing maluku. Wong gedang iso mentah kok ngono kok. Wong lara kok malah didepi gedang gendruwo ki rak ya gila to. Mau mau ki dong sakke. Sing gedhe ana, sing cilik ana. Tak wae kono kok muni-muni nek nek gedhe ana cilik ana rak gendruwo momong. Ya meneng wae ta bocah iki to. Kaki sedo mentah yo Kang, gedang. Mentah kok dipangan, sing penting ki lelaran iki gak lunga ngono lho. Mesakno aku le montang manting to, Tirah. Aku tak lungguh, Kakang. Kene tak lungguh kene, tak sun. Gedang, gedang mentah. Kene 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 kene. Aduh, Kakang. Meneng wae kuwi aja tak cawang mesake iki nyalek iki jarike kuwi kok meleng wae kok. Wong bapang bojone kem paling lambras siji kok ya ora midhep mesake iki. Kene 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 kene. Tak. Ya yo tak ewangi yo. Ah, kalau mangsa ki aja ning lekar wae. Leloro ki nek nglekar ora lunga-lunga rumangsa nemat to kelarane kuwi. Iki lho Kang kon kene iki lho Kang sing loro banget kene. Cekek to. Kene iki. Heeh, kene iki kok leklekan. Iki ra obah-obah to gegere nganti ngecepoh. Keringet nek iki kok. Lah mlakno kuwi keringete kok. Keringete. Tak wisuh sik Kang. Keringet. Apa mung keringete kok le wijik nganggo sumur pitu. Wes, piye? Ya mam apa? Awake panas ngene. Kae pitik sing tak beleh wingi kae. Iki ngombe wae aku ora doyan pitik. Pitik mati wingi tak. Aku mesake mumpung bojo kula ora ana. Iwake abing kae kok yo. Yo tambo. Wes. Dombeni apa? Wedang kelegen iki. Wah, ya. Wong lara padake kutut manggung metah mbane. Kene. Tak goleke. Kok ora legi-legi to, Kang? Nek perlu kae tae kuwi lho, ben. Nek pait kok disengeni sing ngeprak. Piye to jane? Piye? Kok lelaramu antarane seminggu iki kok tanpa nganggo lelungan lelarane iki? Apa jeneng pikirmu? Ana pikiran sing ganjel lan ana pikiran sing abot sing ora bisa kelahir marang aku. Pong ngono wae, Kang. Undangno Giyanto. Men disuwuk. Asuwa nggak nganggo ketipung ya kecilian. Oh iya iya. Don tak kentang kentung kler. Aduh, ala. Iya. Ngawang lorong malah doh mong dewe-dewe. Apa yang kakang gimana? Sing tak rasa keki apa? Apa awak sak kujur? Apa wetengmu? Apa sirahmu? Kewet pingi kewet durung ngandak ke. Aduh sirahku mumet toh Kang Mas. Aduh, tengku nguntar-untar. Ora apa ming bola-bali ming ngias. Nah, wae ora apa-apa yo, Kang. Ning wetengku iki lho, wetengku iki sing rasa lara iki rasane ora karu-karuan. Bar gugur apa ya bayine? Wis. Penuwun calon bapakne kok kaya ngono iki kepiye to wong kuwi. Ngerti dhewe krungu dhewe to ya kuwi wong bojomu ki ya kaya ngono kuwi. Lah kakangmu kan ya wong edian tenan kok kuwi. Iya ya. Awak dhewe ya ra gendol, iki tenan pancen gugur gunung. Lah ya. Ya diu.
Bojone pun Kakang. Lah iya iki kenapa kok? Oh, iya to. Napa serat kula mboten dumugi rumiyin kula mboten saged sowan. Mula kenton serat nyuwun pamit supados dipun lilani wonten sak wetawis sowulan nika mboten nderekaken panjenengan sebab semah kula sek nandang popo. Entuk ora nek bojone nandang. Entuk bojone sing ayu dhewe. Sing ora tekan layange wong kowe kongkonan aku ora tak caos. Jan iki mboten wonten kerukunan, Ndara. Gotong royong sing diamek-amekke saiki ya wis pudar. Jenenge guyub rukun niku men tiba jeneng dagelan. Ning cacakane wong saiki arep guyub rukun wis do lali. Kowe iso nyalai garis. Kakak, iki sabukku iki lho, Kakak. Kene-kene. Sabukku iki. Niku lara niku sing ganas sabuk Ndara niki. Jeneng lawar mawon to. Ya kendho wetenge. Sing dirasakke kuwi nggo napa? Weteng. Oh, weteng. Kusere niku sok pindah-pindah to. Mbok aja medeni to kowe iki wong karo bojone kok. Are bojomu ki rak nganu to lagi ngandhek to. Nggih. Yeh, antawis gangsal wulanan kirang langkung. Jalarane apa tiba apa kepiye maune? Mboten apa-apa ya, Kang. Kula niku mboten kepingin pun lara, weteng kula kaya ngeten iki, Kang. Apa kurang nggone ngombe jamu? Nggih, kala wingi kudu nggih ngaten, nggih tiyang. Nggih, kirang gisi tenane wong mboten gadah karepe njaluk pangan enak-enakan ae gelem ra gelem nggih namung sebrutan bayong niku to. Aja kaya ngono. Wong kowe iki abdiku sing tak tresnani. Aja cemen. Mesake bojomu nek kaya ngono kuwi. Sing meteng nggih ngewohke kok, Gus. Kepiye to? Ya naluri iki wong meteng ki mangan nampuk. Niku kekeane mangan nampuk. Sak hektar to dipangan kabeh. Janjane kepiye to? Eh? Tira. Iki gunemane bojomu karo sapa? Nek kudu meteng sing pun nggih, Gus. Nek Kakang. Nek kula mboten pangling kalih Kakang. Adat sing pun niku bojone iki anggere meteng ya wis karepe sing lanang ki terus lunga ngono lho. Dadi ora tanggung jawab, ora ngragati barang. Kula niku dipenggawe saja. Tegese wong lanang ora tanggung jawab niku mboten. Tegese bentuk budi pekerti mandiri niki rak wiwit saka garba ruci. Mula sakjrone nang kandungan iki bocah ki tak prihatin. Coba nek ora diurus karo wong tuane iki iso lair apa ora ngoten lho. Prihatin iki bener, prihatin iki nek wiwit cilik. Engko nek ke taman, nek wis dewasa ke taman napa-napa niku pantan pantingan. Ya leres. Jan-jane kowe iki ya bener. Ning ora bener nek kaya ngono kuwi. Sampeyan kemuan lho lancine nampa bener kok ora bener niku bener. Karepmu nggon. Nek bener niku padane nyawat niku plek oh kena bener nika. Aduh iki kok malah diomong wae. Aku melu edan nek nuruti omonganmu. Coba nyangga gegering kene dibantali gegering kene mek tempuk. Dinggo sarian Mbak Yu. Dinggo sarian pripun dereng kok. Lha tegese iki dinggo turu. Oh turu to. Aku ya ora ngerti kok bantal. Kaya ya wis wong loro kok tanpa anu yo Ling, bantal kok ora gablek apa-apa kali kewan ten jupuk bantal nen di. Ya iki mboten sakjane tenan Kakang. Coba aku tak nyawang lan mikir kok tadi tanpa ana jalarane kok kowe lara. Prauban menika mboten ajek, Ndara. Sok aclum. Yeah. Sok rada mreneng. Mripati yeah. Alum. Cawong. Nika mripati pun ora ragi. Ya, sak uni-unine bojomu. Bojomu kuwi pancen kondo tenan. Ning carane kondo kaya ngono. Penampilane. Wis aja tok rasake. Iki ngono kok. Kang Jude. Nek aku nyawang lelarane bojomu, ya Mbak Yutira. Iki kaya-kaya
loro kang ora sebaene. Lho, mboten saged pun ajeng-ajeng ngetes bengi, Gus. Lho, ora ngono kuwi. Kowe iki ngomong kok ngedeg-degi karo sing duwe to? Ya kabeh iki iso kupi, ya ana pangarep-arepe kok. Ning bisa nek ora ana pitulungan iso nemahi bilahi kaya ngene iki. Ning wonten dewa ingkang badhe tetulung kalian semah kula, Jon. Oh iya, sapa? Sapa to? Menawi mboten mboten selak kula badhe pasrahken ingkang kula tanggel jawab dhateng awak kula menika. Kula abdinipun sinten? Oh. Abdinipun sinten? Ning nek wonten bot repot kula sinten ingkang badhe tanggel jawab? Nempuhke aku ngono. Mboten nempuhke kula namung matur. Iya ngono wae, blak-blakan. Iki sak temene ngono. Bareng aku nyawang lelarane bojomu. Aku durung bisa bloko apa keperluanku nggonku teko ning omahmu kene. Lah mila upami panjenenganipun Ndara bloko napa perlu keperluanipun. Nek wonten sangkut paute kalian kula, wekdal menika kula mboten saged kesah. Saderengipun semah kula menika saged mantun kados winyuni kaya wong supit ya. Perkarane mung kuwi. Wis aja semelang. Bojomu iki kena sengkala. Mbok menawa sisa-sisane tenunge calon arang. Napa kakang? Temagi semanten. Ning ya memper kang wong sing. Nek kowe ora ngerti. Ning yen aku nyawang bojomu iki seko penemuku kaya ngono kuwi. Sengkala nggih. Iya. Mula aja semelang saiki bojomu tak tambanane. Ning penten iki kemawon mboten mboten. Lho iya. Sengkalane kok ya ngono. Aku klik kok aneh. Was kula menika sebab wonten gegambaran ping pirang-pirang. Sing kamot dateng sak sinten ngertos. Rekane atnan nambani terus ana perkara liya. Keh banget ngaten iku. Aku tak lunga wae aku. Mboten nek teng mriki ra kula saged nyekseni. Oh, engko kaya ora percaya lho. Kok ya sengkalane iki mlebu nggone bojomu. Lah ya kok ora nang kowe ngono ya ngerti sing empuk ora mlebu nang. Lah wong sing jeneng atining wong urip kuwi ringkih. Kala mangsa yen lagi ngalamun, lah entek-entek aning tenung kuwi sok tumiba ana wong sing lagi ngalamun. Mula wong ki aja seneng ngalamun. Nek ngalamun ki suwung pikirane. Nggih ta niku. Kowe ki ya ngalamun ki sapa tak dedes sak niki. Bareng dumugi riku kula badhe nelesih. Kowe dadi bojo kowe tak pek wis disanding wong lanang kok isih ngalamun apa kuwi ngarep-arep wong lanang liya. Wis aja tok seneni. Wong bagus sing tok arep. Iki wis wong dikon wis kok kon tekan dadi bojomu. Kuwi bungkemen kuwi lambene. Kowe ya gedawa-dawa kan. Sing jenenge ngalamun ki ora mesti ngalamun ke wong lanang. Isih enom kok ora wong lanang ki apa kok debon. Nek wong tuwa ki ngalamun le arep mati sesuk. Ngono ya, Jude lan Jantra. Selak mesake bojomu. Ayo saiki padha nenuwun ana ngersane Yang Widi. Supaya lelarane bojomu kuwi enggal-enggal ilang. Oh nggih, matur nuwun. Bebarengan karo aku. Nggih, kula rencang-rencangi, Dul. Piye Mbak Yu? Nah, ora ora apa-apa toh? Kok kaya selelaramu wis ilang. Mari kowe. Tirah. Bu, Tirah. Bu. Wis waras kowe Tirah. Waras kok ya nganggo tempo ora sak geleme dhewe ra. Kok bareng bojone waras kok lem bregeng. Ngaturaken dunging panuwun Ndara dene panjenengan saged nglegani dhateng keribetan kula. Tirah, rene yo sedilo aku. Enggak. Awang gue ya kebangetan ngono kok Mbak Yu. Yo Mbak Rene yo seneng-senenge. Kakang sudah menikah lho, Kakang greget ke banget niku wong siji niku. Wong lanang iki nek bojone lara ki kaya sesapa wae ya. Oh ya wong lanang sing ora
tanggung jawab. Iki ora kok teges aku. Ning kowe matura nuwun marang Yang Widi. Aku mung dadi lantaran. Matur nuwun ugi ngersa dalem Yang Widi ugi panjenengan kang pinangka lantaran ingkang jalari semah kula dados waras Bagas Pati. Bagas Waras. Pulih wingi. Lamong mujak-mujak kar mati wae to kowe iki. Jan kene wong kowe iki tak kandhani kok guneme bojomu kuwi bener. Ming cak-cakane lar ngandake ya kaya ngono kuwi. Dadi ya wis ujanen wae aja tok tompok ing ati. Ameng nek adene adoh lagi mangkene kok kecang. Ndoro. Endi ora kok kok wong isih ngene kok ya. Wong padune kuwi arep demok. Kok icar kandunganmu ya aneh orang ini kok mundur ya kan kok aborsi sing bedegang geger ya kan aku kowe punuk mlatrak anet ne maju ya aja iki lho kerwi ya kok do sembrono taru mangsaku iki wah wis pirang sasi iki nah 5 jare 5 iki wis nek 7 ki medeke ya orang nah iya orang sasi ngkas ki kowe ah saiki ngono Kakang Jude lan kowe Kakang Jantren iki Gus Bunti Gus nggonku semusul neng pondokmu iki tenane aku mundi dawuh timbalan dalem Sang Prabu Erlangga. Oh nggih nggih nggih. Kraton Kahuripan. Kelangan pusaka kang ampuh. Tumbak Kiai Naga Rangsang. Werna-werna mawon. Dawuh timbalan dalem Sang Prabu. Nggih nggih. Aku kang kudu ngupati. Kalian adik kula menika. Lah aku ya dikanti mbok rasa. Aku banjur kepingin nganti kowe wong loro. Mangke rumiyin. Menawi kula nduwa nganti dawuhipun dos pundi? Piye? Aku nengganipun lara menika sampun seminggu wonten warasipun kok lajeng kula kesam nika hasil warasipun terus sinten menika? Wes mari kok Kakang aku ora apa-apa. Menawi wonten keparengipun kula nyuwun tempo kalih-kalih dinten malih. Aku ora cocok karo leh mematur mau. Sak lebetipun bojo kula menika tasih sakit kula mboten sakit kesah. Ning bareng wis mari kowe gelem kok saiki bareng wis mari ora gelem. Nek rak nggih diparingi sepeleng sedunggal dinten apa kali dinten ngaten nika dados kula. Ah mau janjine ora ngono kok. Sepelenge rak ming andompleng ki mah bonceng kari-karinan. Oh nggih. Iki aku rak ngegemi janjimu. Mboten selak. Di kowe saiki waras. Senajan nang paran aku wis ora bakal was-was. Sebab wis iso temandang apa wae ora bakal dadi ladinan marang sak sapa ing dina iki Mas arep nderekke. Lho nek ngene iki rak ya mangkelke to sampean iki. Lho niku dicaneng-caneng niku pertanda pelambang nek kula boten kesen mamahan. Ngono lho. Wis kok ngono ndoro bareng nang arepan yo sini-sini adine barang mecicil ngono wae. Anu wae. Wis grisene iki. Nek kowe arep pamit tutuk male pamit aku tak ngenteni nang jaba ya. Mboten mboten. Oh nggih sareng mawon mangke malah kula boten sida ndereke panjenengan kepater kaya. Ming aku adimu ya ya weling wong meteng ngono sing ati-ati sing rumah bayake sing aja mateni cecak lho. Nek ming mateni lho aku ora tau mateni apa-apa. Ngajeng barang aja dipateni wis kabeh. Matur nuwun sanget lho. Aja kecet lho. Ya wis dicoba. Dan hawa njur aku tadi ora iso lunga-lunga menyang ngendi-endi. Pancoko? Pancoko? Sik, iki nyepake wedang kowe. Ah, wis. Gek rene ngono lho. Aku kuwi bingung jare. Kowe iki malah ngopo to kowe iki, ya? Ngerti sedulure Uta kaya ngene kok mung ditinggal lunga wae. Dikandani kae nyepakke wedang iki glonyo diombe iki. Kowe iki ning ndi kowe iki? Heh. Nang kene kok. Lho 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 lho. Duh, apa iki?
kok malah tok sampluk ki kepiye. Wah, wis. Ha iki ki wedang sing arep tak nggo kowe malah tok wutahke. Sik tak golek kene. Wah. Ya. Iki wedange ning tenganmu iki ora disampluk meneh. Oh, iya iya iya. Karo budukan jagung iki. Ya. Wis perkara ngombe karo mangan gampang. Dasare rak mentas walih megawe to kuwi. Nah iya, men adem dhisik. Hah, jan dadi ribet ya, Kang. Aku karo kowe nemoni lelakon kaya ngene. Ora jane aku tak takon. Mula bukane iki kepiye? Kok dadi kowe nandang lara kaya ngono kuwi? Mongko miturut kandhamu. Mergo kowe mbuka rangkaning tumbak. Coba aku tak krungu critakno, Kang. Yo. Pinginane aku kandha kowe ning pancen lehku kandha iki durung cetha. Mergo aku kesusu selak kepengin bali ning gua Gunung Bengkah kene. Ha iya to. Nalika aku mlayu saka gedhong pusaka kauripan bebarengan karo kowe, njur leren ning tengah alas kae, kowe tak kon golekke banyu kae. Iki rak batine ngatiku ki aku kepengin ngarep ngerti kaya ngapa pamoring tumbak naga rangsang lan sepira landheping tumbak naga rangsang. Lah njur rangkane kuwi tak buka durung nganti ndak buka kabeh kira-kira oleh separo wis ana cahya sing gumebyar. Nah cahya gumebyar kuwi nyunari mripatku. Rasane pedes. Ndak ucek. Ora mari ning malah saya suwe, saya peteng, saya peteng, saya peteng. Jur nganti aku ora weruh kaya ngene iki di. Mula nalika gumebyar kae. Rangkane tumbakku ya njur tak tutupke meneh, ngono. Oh, ngono kuwi larah. Monggo ngono ya, Kang. Dawe Ki Jangkung, aku karo kowe supaya nyolong tumbak, mergo Ki Jangkung priksa nek dayaning tumbak kuwi pancen ampuh tenan. Awake dhewe ngerteni. Ning saiki njur terus mengkopi gunane tumbak iki kepiye? Sakwise awake dhewe nyekel pusaka mergo kowe arep buka rangkaning tumbak wae wis ketaman lelakon saiki kowe dadi lara wuta kaya ngono. Wis sepisan. Sing ping pindhone ambak-ambak kowe nak lara kaya ngono kuwi tak anggap isih bejo, Kang. Mergo sing ketaman kowe nek upama aku ra tok kon golek banyu putih. Njur aku melu nyawang landheping tumbak apa ra wong loro picek kabeh. Kap semanten Sutresno Budoyo atur giaran ketoprak Mataram wekdal menika kanthi ngaturaken lampahan kawuripan ing wusana keluarga ketoprak Mataram Ngayogyakarta ngaturaken sugeng pepisahan mugi rahayu ingkang sami pinanggih nuwun.